Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbi sholli sadri wa yassir amri wa hlul lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para pepundhen sepuh, aji sepuh ingkang tunggu para ing pamawasan lekdo ing pitutur. Para satren garingang pantes dados pangdam pandhoming kawulidasi. Para alim ulama ingkang tansah sumandhing mripatipun Gusti ingkang tansah kawula takdimaken. Ing ngarsa panjenenganipun brayat minulya pepundhen Bapak Parjono sekang Ibu Surati. Calon kadang pisan sing panjenenganipun Bapak Parmin sekang Ibu Irna Nur Hidayati. Mugi kasugengan kararjan tansah sumandhing dhumateng panjenengan sami. Sumambah dhumateng Baroya Agung sing panjenenganipun Bapak Parjono sekalian Bapak Parmin. Nuwun sumangga panjenengan sami karo dereken tansah manengku puja ngunjahaken puji syukur ngarsaning Gusti ingkang murbengdak kang murwakani purwaka sadèrèngipun kapurwakan sehingga kita sarengan makempal saha andharaken rantamaning titilaksita adicara wisudan tali dharma sirat mojo calon pinanganten Diah Ayu Yanita Nurlaini
Rohmah sarjana pendidikan Ginarwet Sediring Bagus Baratu Junior Rizky Utama. Sholawat sesalam kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pituduh dumateng kita sedaya. Sabenjangipun tartamtu kita hanengga dumang syafaat karo kanthi dumang syafaat kesarengan minggah wonten surganing Gusti Allah. Nuwun amurwakani tumapaing adicara siraman sirat mojo calon pinanganten putri Diah Ayu Lianita Nurlaini Rohmah keparengarsa kapurwakan jenggaring panjenenganipun Bapak Parmin sekalan Ibu Irna Nur Hidayati kepareng hangasta ble KTP pinangka pratandha yekti rantamaning titilaksita adicara wisudan kawiwitan ing rikalenggan sonten puniki. Pramila kepareng sumangga panjenenganipun Bapak Parmin sekalan Ibu Irna Nur Hidayati kinanti panjenenganipun Ibu Juru Pati Bisono Ibu Dr. Ana Soima Rohmi Kucara mugia kepareng jenggar saing sasana palenggan sumangga. Repeh kepareng jenggar saing sasana panti palenggahan kang mapan wonten salebeting wisma pahargyan panjenenganipun Bapak Parmin sekalian Ibu Irna Nur Hidayati hamasang BKTP wonten ing wiwara kang pinajang pinangka pratandha yekti anggenya Hamisuda putra Siwi rantamaning titilaksita adicara kawiwitan ing rikalenggan sonten puniki. Gyapurna amasang BKTP karso ambuka pisang raja sinandi ya kabuka bungkusipun biar kadya sumunaring kencana binabar ganja sisih kiwa panjenenganipun Bapak Parmin ambuka bungkus pisang raja purna panjenenganipun Bapak Parmin sekali Bu amasang BKTP kepareng hanganti risang calon pinanganten putri Diah Ayu Lianita Nurlaini Rohmah kadhiraken jenggar saing sasana panti piningit gyasa handheraken tumapaing adicara pangabekten. Mugia sumangga keparing kadhiraken jenggar panjenenganipun Sirat Mojo calon pinanganten tumuju ing sasana panti palenggan kang piniji. Panjenenganipun Bapak Parmin sekali Ibu Anandi Diah Ayu Lianita Nurlaini Rohmah tumuju ing sasana panti palenggan kang mapan wonten ing pepanggungan gyasa sumangga mangus pepadaning Rama lan Ibu piton pinangka pratandha iki Sirat Mojo calon pinanganten hanyunaken dipangestu anggenya harswangan cik alaming madya alaming bebrayan. Senggeling para tamu kagum saputri pinangka pratandha dibekti dhumateng panjenenganipun Rama lan Ibu gyarsa sumangga mangus pepadaning Rama lan Ibu nyun idi pangestu
anggen nyuarso nganci alaming madya alaming bebrayan. Repepe-repepean dadap raga dene rumaksana sang ayu. Sumungkem angus pepadaning Kanjeng Ibu. Lan Ramadya angus pepepada nyuwunaken dipangestu. Engit marang Ibu pinangka papaning yuga brata lawasing Nawa Candra Dasawari. Kang wis kuwagang anggula wentah Sratmaja calon pinanganten wiwit ing garba ngantos akhiring dewasa. Kene-kene anakku bocah ayu yo. Sira kuwi wanita. Wanita kudu wani ditata. Bekti man garwa lan tansah manembah marang Gusti Kang Kuwasa. Ibu titip dadi manten kuwi seneng ning aja seneng dadi manten. Dene werdine dadi manten kuwi seneng ning aja seneng dadi manten. Dadi manten cukup sepisan tan kena wulawani. Rajaning wanita ing wadining priya mung sepisan dumugi belahan ing pegun. Anakku bocah ayu itu tetep dadi wanita kang utama. Bisa neteping jejering panembah sepisan manembah marang Gusti Kang Kuwasa. Kaping pindho manembah marang ibu. Kaping telu manembah marang bapa. Kaping papat marang calon maratuwa kakung putri. Kaping 5 marang guru lan pungkasan marang negara. Yen sira bisa neteping jejering panembah, sira bisa dadi priya kang utama. Yo ambasuh samparan uga sedebat suku saking panjenenganipun ibu. Samparan kang wis kuwagang anggendong sang mustikaning paiwahan wiwit timur ngantos akhiring dewasa. Mugi barokah kang ginayuh lumuntur saka Gusti kang murbeng dumadi. Kaya lumunturing sih pangestu sang panjenenganipun Kanjeng Ibu. Para ambasa samparaning Kanjeng Ibu, Sratmaja calon pinanganten putri Gya kinanthi manjing ing sasana panti siraman kang mapan wonten ing sasana panti kang piniji. Ayo anek ayu tadereke tumujing sasana siraman, mugi sesucimu ing dina iki andadekno anggonmu ngancik alaming madya alaming baraya bebrayan tansah hanyandung rahayu rahayu kang samya pinanggih.
Sakedipun tamu kakung seputri Yuniti pangestu sang panjenengan sami kawiwitan pamuluting toya siraman mangke kepareng bebilih kawula sebat priyangga piniji mangke kepareng lelenggahan wonten ing kursi ingkang sampun kasamataken saking panjenenganipun Bapak Parmin sekalian Ibu. Purwakaning adicara siraman katuraken sing panjenenganipun Bapak Parmin. Ambal kaping 3 Bapak. Ambal kaping 3 wonten ing arasan pamindangan kanan kiring saha suku. Nggih, wonten nggih pundak kanan kiring Bapak. Lajeng suku ambal kaping 3 monggo saking inggil pundak dumugi mangke kaki sudah malih mugi rahayu kang samya pinanggih anggenya Bapak Parmin paring turta wening mring Serat Mojo calon pinanganten. Matur sembah nuwun dipun sayang Bapak Pak Paparpurna panjenengan sedap pengambilan gambar. Matur sembah nuwun ganja kepareng panjenenganipun Ibu. Bapak bisa bergeser ke kanan enggak apa-apa. Tutuk anggonmu bebrayan anakku bocah ayu, mugi anggenmu bebrayan karo jatuh kramamu tansah sumanding mring Gusti kang murbeh dumadi mugi lulus datan wonten pampeng setunggal punapa. Saparipurna panjenenganipun Ibu Irna Nur Hidayati mugi kepareng dhumateng panjenenganipun Eyang Sani, Eyang Putri Sani, sumangga kepareng kasuwun paring tirta wening dhumateng Serat Mojo pinanganten. Monggo Bapak kepareng jumeneng wonten sisih kidul kepareng dhumateng panjenenganipun Eyang Putri Sani, Mbah Sani. Monggo katuran kasuwun paring tirta wening dhumateng Serat Mojo calon pinanganten putri. Saparipurna panjenenganipun Eyang Sani mangke kepareng dhumateng panjenenganipun Ibu Hajah Fatimah. Mangke angka 3 panjenenganipun Ibu Hajah Fatimah. Sasampunipun ugi kasuwun kasuwun dhumateng panjenenganipun Ibu Hajah Rusmini. Kalajengaken panjenenganipun Ibu Maas Mbah Jamin. Sasampunipun kalajengaken panjenenganipun Ibu Ngasinah, Ibu Suwati saha panjenenganipun Ibu Dinarti. Mugi barokah sing panjenenganipun Eyang Putri dhumateng putra wayah ugi pinaringan yuswa panjang kados Eyang Putri. Matur sembah nuwun Eyang. Kalajengaken panjenenganipun Ibu Hajah Fatimah. Semoga Ibu Hajah Fatimah, semoga mangke saparipurna panjenenganipun Ibu Hajah Fatimah mugi kepareng panjenenganipun Ibu Hajah Rusmini.
Tirta meningkang kagem minangka siraman tirta meningkang mijilipun saking Sendang Sapitu ingkang mapan wonten ing Laladan Bangkiran Kabupaten Blora kawuraken saha minangka sarana kagem siraman Sriatmaja calon pinanganten. Ing rikaning ganari puniki panjenenganipun Sriatmaja calon pinanganten kepareng nyuwun cacah sanga priyangga piniji ingkang kepareng ngaturaken siraman dumateng Sriatmaja calon pinanganten. Cacah sanga pinangka pralambang pakurmatan ing para wali ingkang jejegaken agami ing tanah Jawi. Panjenenganipun Ibu Hajah Rusmini sumangga matur sembah nuwun. Katur panjenenganipun Ibu Hajah Rusmini sumangga. Monggo dumateng panjenenganipun Ibu Hajah Rusmini. Paripurna panjenenganipun Ibu Hajah Rusmini mugi kepareng dumateng panjenenganipun Ibu Maas utawi Mbah Jamin. Toyoripun radi kathah mboten dados menapa Ibu. Kesanipun seger. Cacahipun wonten ingkang ngersakaken 7, 9, wonten ingkang 17, wonten ingkang 33. Nek 3 mesti dijamin kademen. Katuran panjenenganipun Mbah Jamin Putri utawa Ibu Maas. Monggo. Sumuripun dikebaki mboten napa-napa. Kesanipun seger. Purna panjenenganipun Ibu Maas mangke kepareng Ibu Ngasinah. Matur sembah nuwun. Katur panjenenganipun Ibu Ngasinah. Sumangga. Mboten napa-napa, seger Mbak Yan. Alhamdulillah. Yes. Paripurna panjenenganipun Ibu Ngasinah mugi kepareng panjenenganipun Ibu Swati. Sayang Bu. Sumangga panjenenganipun Ibu Swati. Katuran.
Paripurna mangke panjenenganipun Ibu Dinarti ingkang pungkasan. Sampun foto J foto rumiyin kajengaken ingkang pungkasan panjenenganipun Ibu Dinarti. Dene mangke katutup panjenenganipun Ibu Jurupati Busono, Ibu Soimah Rohmi. Matur suwun. Pungkasan panjenenganipun Ibu Jurupati Busono. Purwaning Titilaksita Adijo Siraman kepareng panjenenganipun Bapak Parmin sekalian Ibu kepareng angasta kendil kendogo pinangka kendi kepareng wijian satataning wudu sesuci semonggo. Mangke sak paripurnane paring sesuci pening Srat Mojo pinanganten sesarengan Kanjeng Ibu kepareng ngarsa hamecah kendi pratala ingkang mengku pralambang ora mecah kendine hamung hamecah pamoring Srat Mojo sareng Bapak sareng sesarengan kali Bapak Pak Parmin dipasta sareng terus dibuncang utawa banting wonten ing ngandhap semoga Bismillahirrahmanirrahim. Ora banting kendi amung amecah pamoring Srat Mojo pinanganten. Bismillah, monggo. Alhamdulillah rabbil alamin. Purna sraman kepareng panjenenganipun Bapak Parmin mbablik wagang gendong Mbak Lian. Panjenengan mbablik wag gendong Mbak Lian saged monggo. Bapak, foto dulu Bapak kali Ibu.
kepareng panjenenganipun Bapak Parjono sekalian Ibu Sunarti mijil saking Laladan Buluroto mugi kepareng jenggar sang sasana panti palenggahan tumuju ing salebeting wisma andheraken temaping adicara siraman hanganti risang calon pinanganten kakung sumangga. Panganti sang garwa tumuju ing sasana panti palenggahan panjenenganipun Bapak Parjono sekalian Ibu Sirat Mojo menanten kakung Giwarso Hasumungkem anguspa pepadaning Rama lan Ibu hanyunaken idi pangestu sing panjenenganipun Rama lan Ibu. Angus pepodo sing panjenenganipun Rama lan Ibu sang bagus nalak kesih hanyuraken lumunturing sih pangastawa sing panjenenganipun Rama lan Ibu enget parang Ibu pinangka papaning yuga brata lawasing Nawa Candradaswari enget parang bapa pinangka lantaraning tumuwuh ing Madyapada pinangka pangukir jiwa raga kene-kenakal naku bocah bagus tetepa dadi priya kang utama bisa neteping jejering panembah muga anggenmu tegen tegun lan teguh manembah mring Gusti mugiya sliramu tansah pinayungan rahayu saka Gusti ingkang mrubeng dumadi tansah tinemu rahayu kang samya pinanggih hamiji samparaning srat Kanjeng Ibu panjenenganipun sang Abagus pratandha yekti bekti saking panjenenganipun Sirat Mojo calon pinanganten kakung dumateng Kanjeng Ibu kang wis kuwagang angandhut lawasing Nawa Candradaswari ngantos dumugi lek ing ponang jabang bayi dina mentah kanthi akhiring dewasa hamiji samparaning panjenenganipun Rama lan Ibu pinangka pratandha yekti anggenya bekti tumus ing batos mugia lumunturing sih pangasta sang panjenenganipun Rama lan Ibu handayani Sirat Mojo calon pinanganten kakung anggenya ngancik alaming madya alaming bebrayan para hamiji samparaning Rama lan Ibu sang Abagus inanti manjing sasana panti siraman kang piniji
Monggo Bapak Parjono ambal kaping 3. Airnya yang banyak enggak apa-apa Bapak. Mas calon manten pun biasa suluk kok. Nah, ini pas nih. Pun cocok. Pundak kanan kiri 3 kali gitu Bapak. Sudah Bapak difoto dari sini, arah sini Bapak, kamera. Oke. Katuran panjenenganipun Ibu, sumangga. Paripurna panjenenganipun Bapak Parjono sekalian Ibu kepareng ing ngarsa panjenenganipun pepunden Bapak Haji Wahyudi. Kasuwun paring tirta suci mring Srat Mojo calon pengantin kakung. Bapak saha Ibu, mangke panjenengan sami badhe katuran arta benggol, arta kreweng, mangke kagem sarana mundhut dawet sak paripurna siraman. Monggo keparing dhumateng panjenenganipun Bapak Haji Wahyudi. Paripurna panjenenganipun Bapak Haji Wahyudi mangke kepareng panjenenganipun Mbah Kakung Sarmo. Mbah Kakung Sarmo. Ambal kaping 3 Bapak Haji Wahyudi. Monggo Bapak. Sasampunipun panjenenganipun Bapak Haji Wahyudi kepareng panjenenganipun Bapak Jari. Sumangga. Sasampunipun panjenenganipun Bapak Haji Wahyudi kepareng mangke panjenenganipun Eyang Jamin, Mbah Jamin. Purna panjenenganipun Mbah Jamin mangke kepareng panjenenganipun Bapak Suwarso. Kalajengaken Bapak Sarno saha Bapak Wandi. Matur sembah nuwun dungan sing panjenenganipun Bapak Haji Wahyudi kepareng dhumateng panjenenganipun Mbah Jamin.
Para panjenenganipun Mbah Jamin bareng Bapak Suwarso ugi Bapak Sarno saha Bapak Wandi. Panjenenganipun Bapak Sarno pungkasan panjenenganipun pepunden Bapak Wandi matur sembah nuwun Pak Jari pungkasan mangke Pak Wandi nggih. Kaping 3 Bapak. Pungkasan panjenenganipun Bapak Wandi sumangga. Mangke kepareng panjenenganipun Ibu Juru Pangabisana pinangka panutuping siraman kagem Sirat Mojo calon pinanganten kakung. Matur sembah nuwun. Kepareng panjenenganipun Bapak Parjono paring tirta suci dumateng Sirat Mojo calon pinanganten kakung kanthi satataning sesuci utawi wudu. Sumangga.
Radi kathah mboten napa-napa Bapak. Purna paring tirta suci mring Serat Mojo pinanganten kepareng ambuncang endi pratala kabuncang wonten ing Bantala kanthi angucap ora mecah kendi amung mecah nalar Serat Mojo pinanganten kakung matur sembah nuwun alhamdulillah sumangga Bapak dipun gendong Pak Parjono glai kembali Bapak digendong monggo didereke mawon dereke digandeng matur sembah nuwun sagiring para tamu kakung Sira Putri makaten titis temapa ing adicara siraman kakung putri mangke katuran nderekaken adicara candhaipun dodolan dawet matur sembah nuwun. Bapak saha Ibu kawistara panjenenganipun Bapak Parmen sekalian Ibu kepareng angasta songsong saha kepareng hangagem kampil ugi wadhahing harta pinangka pratandha yarsa kawiwitan panjenenganipun ambuka kendaga ingkang wewujudanipun saking trah ipun bobolan ibu kang kaprah winastan cupu manik astagina amung ing rikangganaripun iki pinangka pratandha iki syukur panjenenganipun bobolan ibu arsa dodolan dawet panjenengan ingkang sampun kepareng angasta arta kreweng ning mboten angsal beto gendeng lho nggih nek beto gendeng gegeden monggo mangke katuraken dhumateng Ibu kali Bapak. Monggo. Sedaya para tamu keluarga saking Banjar Bulurata mugi kepareng jenggar sang sasana. Kasuwun arsa mundhut dawet ingkang ngadosi panjenenganipun Ibu Parmin, Ibu Amin. Monggo. Pripun Pak Haji Wahyudi? Dawetipun ica Bapak? Alhamdulillah. Nggih. Monggo. Ngasta arta kreweng Bapak? Ampun. Ampun beto gendeng lho ya. Kamban. Ayo yen nggawa gendeng kamban. Yang konten kreator silakan.
paripurna panjenenganipun Bapak Parmin sekalian Ibu mangke dodolan dawet mangke mbok boleh kepareng hangitung tuna badinipun dipun etang nggih Bapak mangke tuna badinipun mangke kula utang Pak Parmin nggih. Boten ditumi dhuwit kok. Alhamdulillah gratis. Para panjenenganipun Bapak Amin dodolan dawet kepareng ngarsa ngitung tuna badinipun. Mulai kula hitung 1 miliar, 2 miliar, 3 miliar, 50 miliar, alhamdulillah gangsal miliar, 6 miliar, 100 miliar, 200 miliar, 300 miliar, 400 miliar,
triliun, 10 triliun, 100 triliun. Alhamdulillah. Barokah. Alhamdulillah kasih rezeki lancar. Kadharaken panjenenganipun Rama lan Ibu tumujing sasana panggebiniji keparengarsa anigas tumpeng tumbak sewu saha tigas rikma saha kalajengaken tanem rikma. Pramila kepareng dumateng panjenenganipun Ibu Juru Padubisana Ibu Soimah Rohmi sumangga katuran.
Purwomadya dumugi wasana kemapaingan dicara siraman sirat mojo penanganten Yayu Leanita sekalian Mas Yuniar dumugi ing akhiring adicara siraman panjenenganipun Bapak Parmin sekalian ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindhan diri para sepuh ati sepuh ingkang sampun kastu soal nderekaken kemapaingan adicara siraman ing sang ingin sonten punika matur suwun wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.